Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam wa faddalana ala sairil makhluqati wal anam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Al-Malikul Qudusus Salam wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul anama misbahul dhalam wa rasulul malikil alam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi sadatil kiram wa sallama tasliman katsira. Amma ba'd. Qala ta'ala wa itta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Ayyuhas salikuna ila tariqillah, jamaah perambah jalan Allah, bahwa tahapan atau tingkatan seseorang itu dikaitkan dengan sabar. Ada tingkatan yang paling rendah, yaitu al-mutasabir, bergaya sabar. Nomor loro menika munggah tingkat as-sabir, wong sing sabar. Kemudian as-sabur, wong sing nemen sabari. Jadi nemen sabari. Tahapan iki kados nate kula sampaiaken pandangane Syekh Junaid Al-Baghdadi. Kalau kita ingin mengukur diri kita ini termasuk orang yang sabar atau tidak, niku nyoba ngombe putra wali, gedek-gedek apa ora? Nek gedek-gedek berarti durung mlebu tingkatan sabar. Jadi itu baru tingkatan mutasabir. Tapi itu apakah tidak bisa pada akhirnya orang gedek-gedek? Saged, tapi kudu ngombene terus menerus. Jadi ngombene terus menerus. Lewis terus menerus jadi biasa, makanya akhirnya ora gedek. Jadi karena terus menerus tadi sapekan sepisan ya. Nah itu bisa naik pangkate ya, naik kedudukane jadi sopir untuk akhirnya jadi as-sabur. Nah jadi kalau tingkat as-sabir ketika dia mendapatkan ujian sing ora enak dirasano, kita niki mesti sabar. Lah wong sing sabur niku ujian enak utawa ujian sing dirasano ora enak, tapi dia tetap sabar. Nah di sini kalau dia bisa menghadapi sesuatu yang enggak enak kok sabar, tapi terus yang enak kok tetap bisa sabar, itu jenenge as-sabur ya. Nah samaten ugi tentang syukur. Jadi al-mutasyakir, as-syakir, kemudian menjadi as-syakur. Jadi terus munggah didik-didik.
nggih padha karo salat lek perintah Kanjeng Nabi, perintah anakmu ketika umur 7 tahun untuk menunaikan salat. Nah nek wis umur 10 tahun perintah dan pukullah kalau dia meninggalkan salat. Jadi kudur dipaksa dhisik. Nah, engko akhirnya secara bertahap orang nganggo dipaksa. Ya. Jadi sampai tingkatane dukur tambah tua, tingkatan salate tambah dukur. Gitu. Wis ora kate dipaksa, ya. Wis tandang dhewe. Ana kalane krana tahap awal niku rumangsa salat niku wajib, tapi akhirnya rumangsa salat niku ana nikmati. Jadi karena wajib tandang, tapi lek wis merasakan bahwa di balik itu ada kenikmatan, maka dia mempertahankan itu. Bahkan kalau sampai terlambat saja niku wis njaluk sepuro marang Gusti Allah. Nah, itu tahapan. Jadi tahapan seorang itu berkaitan dengan keagamaan, mesti melalui satu proses. Ya prosesnya mboten pendek tapi panjang. Makanya lek Kanjeng Nabi ngendika ya umur 40 lah engkau mulai beranjak. Ya dari tingkatan ya yang paling rendah untuk mencapai tingkatan berikutnya itu dimulai umur 40. Niku lek Kanjeng Nabi, lek umate kira-kira ya umur swidak. Jadi umur swidak niku baru bisa mulai. Gitu. Lalu umur swidak durung bisa, ya umur 70. Kayak sholat khusyuk, ya pertama kan khusyuk dalam pengertian yang benar itu ya susah. Gitu. Tapi bisakah orang itu akhirnya betul-betul khusyuk? Bisa. Jadi kaya seorang ulama yang bernama Abu Yazid Al-Bistami. Ketika muda pada waktu masih umur 30-an curhat nang ibuke gak iso khusyuk. Tapi dia terus mengejar ya apa carane bisa khusyuk. Baru dia ketika umur 74 ditakoni umure, jawabannya pinten umur jenengan saya. Umur saya 74 tahun. Tapi satu ketika ditanya lagi, pinten umur jenengan saya? 4 tahun. Lu kok enggak sama? Kalau 74 dihitung dari lahir, ya, tahun kelahiran. Tapi kalau 4 tahun itu dihitung dari kemampuan saya oleh Allah diberi khusyuk. Berarti kan 4 tahun ngenteni umur 74. Niku Abu Yazid lalek kula nggih. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Ibadah marang pangeran nira sampai yakin. Lah kapan yakin? Ya, sampai mati. Jadi umpama gak khusyuk ya wis gak apa-apa, ojo mandek ibadah sampai mati. Pancene wong dadi wong tingkatane dukur niku nggih abot. Lek pangkat dukur zahir gampang. Tapi lek pangkat dukur batin niki angel. Jadi pangkat dukur batin angel. Makanya sabar niku ke tingkatane dari mutasobirin sampai sobirun utawa
saburun. Niku nggih sesuatu yang di dalam batin, ndak bisa kita baca. Termasuk maca di batine dhewe iku ya durung mesti iso. Gitu ya. Jadi maca di batine dhewe nggih durung mesti iso. Gitu. Tapi ada harapan bahwa dia akan terus meningkat. Lek pangkat gampang, sampai jenderal bisa. Ya. Jadi pangkat yang tertinggi. Tapi kalau sudah kondisi batin tingkatannya jenderal, ya angel. Gitu ya. Karena sulit untuk dibaca. Apa mana hati ini selalu munggah mudun. Ya, jadi selalu munggah mudun. Ya. Jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Kita buka halaman 259. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Pada halaman 259 niku kita diimutaken dening Allah ya. Piyambake berfirman walana jaziyanna alladzina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Jadi pasti, terjemahane pasti aku arepe mbales wong akeh sing padha sabar ya. Jadi bales ganjaran wong sing padha sabar dengan apa biasani makanu ya'malun, dengan ganjaran yang lebih tinggi, lebih bagus. Jadi lek kita niki kok tingkatane mutasabirin ya. Jadi mutasabirun bergaya sabar niku dikai ganjaran kaya wong sing sabar. Tapi nek dheweke niku tingkatane wis sabar diparingi ganjaran kaya wong sing tingkatane sabur. Jadi diberi yang lebih baik gitu. Jadi Allah itu kalau memberikan apapun kepada kita itu mesti sing terbaik. Tapi menungsone sing nrimone ana kalane ngrasakno mboten terbaik. Semua itu pemberian Allah terbaik gitu. Jadi mek menungsane ana kalane ya niku nganggep mboten terbaik. Buktinya orang kepenak ya, padahal itu terbaik diberikan oleh Allah gitu ya. Padahal itu terbaik gitu. Makanya ayat niki walana jaziyannal ladzina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Jadi amal iku tingkatane sakmene tapi ana ganjarane ndukure gitu. Ganjaran itu tingkatane dukur. Makanya lek ana wong dadi pegawai kok pensiun mesti pangkat terakhir apa 4B diundakno dadi 4C. Jadi diunggahno dadi 4C. Jadi itu kan pemberian yang terbaik gitu. Lah Allah juga begitu, makanya menungso kudu mengikuti koyok sing dilakukan oleh Allah ya. Jadi koyok sing dilakukan oleh Allah, makanya nek wong iku baru tingkatane ya dasar mutasakir soal ganjaran diparingi tingkatane asakir ya. Tapi nek wong iku wis tingkatane asakir dipun paringi tingkat ganjaran as-syakur gitu.
Jadi diberi tingkatan yang lebih tinggi. Makanya Nabi Musa, walaqad ataina Musal kitab fala takun fi miryatin min liqa'ihi wa ja'alnahu hudan li bani Israil wa ja'alna minhum ma'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Jadi Nabi Musa niku karena kesabarannya maka dia bisa betul-betul diangkat menjadi pemimpin ya. Maka maknane seorang iku lek dadi pemimpin kudu sabar gitu. Jadi kudu sabar pemimpin. Maksudnya telaten. Karena sing dipimpin iki macam-macam. Enten sing jaluke ngalor, enten sing jaluke ngidul, enten sing ngetan, enten sing kulon, enten sing ngulon. Kaya lek isuk panjenengan ningali wong ana sing ngalor berkendaraan, ya ana sing ngidul, ana sing ngetan, ya ana sing ngulon. Gini ku gambarane menungso. Nah, nek wong sing sabar, pemimpin yang sabar, dia mesti adil gitu. Tapi lek pemimpin itu ora sabar malah jadi pemimpin sing dolim gitu. Nah, pancene karepe rakyate macem-macem. Ini kudu sabar. Nah, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya di sini disebutkan menurut Amr bin Uthman, yang dimaksud sabar adalah tetap bersama Allah dan menerima cobaannya dengan lapang dada. Umat Nabi Muhammad itu, kalau dia diberi lapang dada, itu mesti tingkatan sabar itu tingkat as-sabur. Napa buktine dodone jembar? Berkali-kali kula sampaikan kita niki beberaken tangan, epek-epek tangan, dibeber itu gambaran dodone jembar itu. Nah, dodone jembar paringe Gusti Allah. Jadi peparinge Gusti Allah. Karena Allah menyatakan alam nasrah laka sadrak. Ana tora buka ingsun marang dodo sira. Jadi dibuka dodone wong Islam niki. Jadi wis dibuka dodone karena fa inna ma'al usri yusra. Di balik kemudahan, di balik kesulitan ada kemudahan gitu. Makanya kalau begitu ya ketoke kaya angel, padahal kok ketemu nih gampang. Ketoke kaya ruwet, ternyata boten. Dia bisa ngudari keruwetan gitu. Jadi ngudari keruwetan. Nah, itu karena apa? Karena dia memang sudah diberi oleh Allah. Makanya kalau kita mendapatkan apapun, ya kembali kepada satu pendapat niki nggih halaman 259 ndukure ayat niku wau. Menurut satu pendapat yang dimaksud sabar adalah orang yang sangat sabar, yaitu orang yang mengembalikan pada dirinya sendiri terhadap sesuatu yang diberi, ya, yang dibenci, ya, ketika menghadapi serangan. Ya. Jadi bagaimana dirinya? Wong kita niki selalu diserang wong, ya, diserang bertubi-tubi. Bisakah kita menjadikan diri kita ini kuat atau tidak?
Kata tiyang niku sing mboten iso sabar. Nggih mboten iso sabar. Soale napa? Makane lek wong niku cedhek karo Gusti Allah. Biasa lek durung pensiun, ben tanggal 1 nrimo duit. Begitu pensiun ya nrimo, tapi karimek titik. Tapi kalau dia itu bisa jaga hati, ya akeh karo titik ku padha ae. Tapi dhek ngotot, ya gak padha wong akeh karo titik. Ya. Lah niki lek kate ngotot akeh mbek titik ora padha. Hati-hati ku. Dodone mari ngono sesek. Ya. Makane lek akeh karo titik padha ae niku dodone jembar. Wis dikei jembar. Tapi dheke ora gelem jembarno. Karena apa? Wis dielingno. Fa inna ma'al usri yusra. Ya. Di balik kesulitan ada kemudahan. Jadi prinsipnya kita niki menghadapi kehidupan itu dengan lapang dada. Diisyarahno gini kuwi. Dadi lek ana wong ketemu kancane assalamualaikum kudu ngeten. Itu menunjukkan dia lapang dada. Tapi lek assalamualaikum ngene lah ngejak gelut ya. Iku jenenge dodone sesek ya. Menurut Ibrahim Al-Khawwas yang dimaksud sabar adalah ya, konsisten terhadap hukum Allah dalam hukum Al-Quran dan As-Sunnah. Ya konsisten dumateng ketetapane ya ketetapan Allah. Ya ketetapan Allah itu kan qada dan qadar. Ya wis ditampa iki ngono takdire Gusti Allah. Masuk kate nolak ya gak bakal berubah ditampa ae. Nah niki akhirnya dia bisa menaikkan derajatnya menjadi as-sabur, wong sing nemen sabari. Nggih. Menurut Yahya, kesabaran orang-orang yang cinta kepada Allah lebih kuat daripada kesabarannya orang-orang yang zuhud. Wong zuhud iku kalah karo sabari wong cinta. Makanya tiang ibadah niku kan ono tahapane ibadah. Niku tahapane adalah al-khauf. Al-khauf. Kemudian ar-roja. Kemudian al-makhabbah. Jadi al-makhabbah. Jadi lek ana wong ibadah khauf niku krana wedi karo siksane Allah neraka. Nah terus ana wong ibadah iku tingkatane roja arep-arep peparinge Gusti Allah. Nah, ibadah sing paling bagus niku dasare adalah cinta. Cinta dumateng Gusti Allah gitu. Nah, jadi kalau dari khauf ke makhabbah niki gampange tahapane wong ibadah mulai dari cilik. Dadi lek dikandani ayo sregep sembayang. Oleh gak sregep sembayang meni-meni cemplung non neraka. Itu tahap awal gitu ya. Nah, tahap berikutnya ya tidak lagi begitu. Niki makanya lek arek cilik itu lebih banyak ditekankan perkara neraka.
Nah, kemudian lek wis rada gedhe niku kelawan roja swarga. Tapi lek wis tuwa mboten kok khauf lan roja, tapi mahabbah, cinta marang Gusti Allah itu. Nah, orang yang sabar itu penandanya apa? Ya niku piyambake mesti mahabbah, cinta. Nabi Musa kalau wau kula jelasaken, dek modale Nabi Musa itu lama sabaru. Ya, jadi lama sabaru ketika dia bersabar menghadapi Fir'aun gitu. Nah, karena modalnya modal sabar, maka dia akan menjadi seorang yang sukses. Wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabar. Jadi a'immah, jadi pemimpin ya. Maka minimal iku lek bisa sabar iku gampang mimpin awake dhewe. Jadi mimpin awake dhewe. Lho kok mimpin awake dhewe nggih? Wong biasa awake dhewe iku ora pati sabar. Nah, makanya dia akan menjadi orang yang sabar dan mewujudkan cinta dumateng Gusti Allah itu kalau dia sudah tingkatannya umurnya sudah banyak itu. Ya, alangkah mengagumkan bagaimana mereka bersabar. Jadi bagaimana mereka bersabar. Hal ini diungkapkan oleh ulama dalam syair. Nah, sabar akan menghiasi dengan keindahan di seluruh tanah air. Makanya nek kula angen-angen niku Indonesia itu dijajah londo 350 tahun. Ya. Mari ngono dijajah Jepang 3,5 tahun. Wah niku kan suwe niku. Kini menentang Belanda kalah. Kini menentang Belanda kalah. Mari ngono londo yang paling kualaan itu menghadapi Pangeran Diponegoro. Ya. Paling kualaan. Laku wape sing menentang itu para kiai, para ulama. Jadi para ulama sing menentang Belanda karena berkaitan dengan ya keagamaan. Karena londo pertama kan VOC, jadi perkara ekonomi. Kemudian tahap kedua krono politik. Tahap ketiga krono penyebaran agama. Jadi misionaris. Lah disinilah maka penolakan itu karena masa misionaris. Jadi karena situasi perubahan wis menjajah, wis ngentekno ekonomi ini bangsa, tapi wong dikongkon mlebu agamane gitu. Lah ini yang ditolak. Jadi yang ditolak, ya. Jadi dengan begitu, karena penolakan itulah, maka bangsa ini malah jadi bangsa. Begitu mendirikan negara dan merdeka, maka bangsa ini sing bandani negara. Jadi lendek Qatar niku diceritakan negara bandani rakyate. Rabi dibiayai negara, kesehatan dibiayai negara, listrik dibiayai negara, engko rabi maneh dibiayai negara. Gitu. Jadi oleh rabi papa dibiayai negara kabeh. Gitu ya. Lho lek penak. Tapi sing gagah iku wong Indonesia, gak dibiayai negara malah biayai negara. Bukti ini bayar pajak. Berarti orang Indonesia ki mental
sabar gitu. Jadi sabar wong Indonesia niki. Makane nek saniki rame Indonesia iki diperkirakan tahun 2023 akan mengalami resesi. Barang-barang larang. Tapi wong Indonesia mboten bingung, sing bingung kan sing mikir kono. Lah wong Indonesia iki sabar gitu ya. Wong pancen biasae wis ngono kok. Gitu ya. Wis biasae ngono. Makanya ada seorang ulama itu datang ke Mauritania. Dikala Mauritania itu mengalami krisis ekonomi. Nah, ini kita kok Maroko, tadi Maroko itu ngidul didik Mauritania. Lah teko dan Mauritania delok keadaan masyarakat Mauritania. Ternyata dia melihat di kota itu sepi kanu kegiatan. Barang delok nang desa, wong sing beraktivitas ya sik guyon-guyon. Sing arek-arek bal-balan, sing tua-tua ya guyon, ya ana sing bal-balan, ya ana sing gobak sodor. Iku dulinan kita ini zaman biyen, saniki wis kana. Ya. Lho, ditakoni arek-arek niki. Lho, awakmu iku gak ngerti ta negaramu itu krisis. Delok ndek kutha iku sepi. Kok awakmu ning desa iku kok ora susah. Jawabane wong kula niki wis biasa ngeten iki kok. Lha biasa wis krisis, dadi mosok kate ana krisis melok susah. Ya mboten sing krisis iku wong sing biasa nyekel duwe akeh, duwe kalong. Lah sing duwe pas-pasan ge bendina ya ora kalong-kalong. Ya ora krisis, Pak. Jadi ora krisis itu. Makanya akhirnya ulama niku membuat satu kesimpulan, wong niku akan mengalami krisis bila dia itu biasain nrimo sedina 1 juta kok kari nrimo sedina 100, iku krisis gitu. Tapi lek biasa oleh 50 atau pancet 50 ya ora krisis gitu. Ora susah. Jadi lek ngono hati-hati wong sing biasa nyekel duwe akeh gitu. Lek sing gak tau nyekel duwe akeh ya wis gak usah hati-hati ya wis pancen ngoten niku gitu ya. Nah niki gambarane para ulama akhirnya muncul pemikirannya bahwa apapun yang terjadi pada diri seseorang itulah yang terbaik. Oleh titik itu yang terbaik gitu ya. Oleh akeh ya terbaik, tapi ojo nganti lek oleh akeh modun oleh titik malah susah. Wong itu yang terbaik kok. Lah sing titik tetep oleh titik ya ora susah. Tapi lek sing oleh biasa titik kok moro oleh akeh lah iki sing gembira niku ya. Maka sabar tidak akan menghiasi dengan keindahan kecuali hanya tertuju kepadamu ya Allah. Jadi lek ngoten nggih tertuju kepadamu gitu ya. Jadi kalau begitu ya sabar itu menjadi sebuah yang indah gitu ya. Jadi menjadi sesuatu yang indah gitu. Maka sabarlah, engkau akan merasakan keindahan sabar. Menurut Ruem yang dimaksud sabar adalah meninggalkan ya keluhan. Orang tahu mengeluh masih ono ngene ya wis gak tahu curhat mengeluh kula niki ya napa kok ngeten gitu. Iku lek cara wong ilmu jiwa. Orang tuh kalau selalu mengeluh bahaya, dia bisa drop. Jadi bisa drop. Jadi lek ana wong lara diabetes apa kok drop. Lah nek kene iki durung ditata nih. Ya. Kok drop itu dudu perkara makanan karena pikirane niku wae gitu ya. Makane pikirane. Makane ana wong nggih kena
diabetes setahun langsung wis. Kayak susah kuru mangan wedi gitu ya. Tapi ono sing wis kena pirang-pirang puluh tahun ora apa-apa, ya biasa. Ya mangan biasa soalnya ora direken gitu ya. Ya lek direken terus loro niku nggih loro ya. Tapi lek ora direken engko waras. Walaupun sementara gitu ya. Jadi sementara waras soalnya lali karo lorone. Nah, niku gambaran sabar orang meninggalkan keluhan. Nah, menurut Dunun Al-Misri yang dimaksud sabar adalah memohon pertolongan kepada Allah. Jadi lek ngoten nggih, mohon pertolongan Allah dengan sabar. Wis njaluk ae bendina. Iku gambarane wong sabar. Ya, sampai-sampai ana wong dieling kancane lah ya awakmu kalau wis dibolak-balik diparingi kok sing njaluk ae gitu. Makane ana sing takon niku, Pak Kiai, kula rumiyin niku mboten gadah napa-napa. Saniki nggih gadah griya, gadah napa, pokoke gadah sedaya. Napa kula perlu saniki niki tasih ndonga gitu. Njaluk maneh gitu. Ya njaluk wae terus. Tapi dadi wong sabar gitu. Dadi njaluk dadi wong sabar gitu. Bab ana kalane wong niku wis diparingi akeh tapi ora sabar, tapi ora diparing-paringi tetap sabar. Maka kuncinya adalah lama sabaru ya. Sukses itu ya lama sabaru, ari kalane sabar gitu. Lah, penulis mendengar dari gurunya Abu Ali Ad-Daqqaq mengatakan sabar seperti namanya. Jadi lek sabar seperti namanya nopo? Nama Allah itu ya As-Sabur. Jadi sabar itu yang dikatakan betul-betul sabar niku As-Sabur. Tapi secara kemanusiaan ya memang bertahap menuju kepada Allah ya kudu perang dhisik marang awake ya mesti perang gitu. Jadi mutasabirin nggo akhire dadi as-sabur. Jadi nek ayat Al-Qur'ane nyebutaken wa qalilun min ibadiyas syakur. Lah niku as-sabur nggih ngoten wa qalilun min ibadiyas sabur. Tapi nggih niku klebu wong sing mek titik, sing akeh iku mutasabirin. Jadi wa qalilun min ibadiyas syakur. Wong sing pandai bersyukur iku gambarane ngeten iki. Ya ndek pucuke niki tok. Sing lah niki sing tingkat sabar. Lah sing kene mutasabirin. Jadi mutasabirin. Nah, di sini sobir. Di sini sabur. Jadi mek titik, syakur iku nggih mek titik. Karena wa qalilun min ibadiyas syakur. Sithik banget kawulaku yang pandai bersyukur. Jadi mek kelompoke jumlahe mboten kathah, mek titik. Mangkane enten sing donga, Duh Gusti panjenengan dadosaken kula niku nggih minal qalil, termasuk wong sing sethithik. Lho sing sethithik iku sing ndi? Lek kaitane karo sabar ya sabur, lek kaitane karo syukur as-syakur ngaten. Jadi as-syakur gitu. Nah, Syekh Abu Abdurrahman telah bersyair kepada Abu Bakar ya Ar-Razi dan telah bersyair kepadaku Ibnu Athaillah
pada dirinya sendiri. Jadi Kiai biyen niku di samping ngetokno dalil, tapi juga selalu menyampaikan syair-syair. Jadi lek umpamane wong Melayu, nah, niku kula nate diundang manten ten Bengkulu. Sambutane niku nganggo pantun, jawabane nggih pantun gitu. Lah padha karo ulama niki. Ngilingno ya nganggo pantun, nganggo syair gitu. Saya akan sabar agar engkau rela. Saya akan sabar agar engkau rela. Ya. Saya lenyapkan rasa keluh kesah agar engkau pun juga rela. Saya merasa cukup ya, apabila sabarku telah melenyapkan diriku. Gitu. Jadi sabar itu kapan? Ya lebih sawai gano itu sabar. Gitu ya. Jadi lek ngoten nggih berproses, gitu ya, berproses. Engko lek wis tingkatan sabur ya utawa tingkatan as-syakur itu tingkatan yang tertinggi. Maka orang itu akhirnya akan lenyap ya. Bukan lenyap itu mati, tidak. Tapi lenyap di dalam kehidupan yang begitu rumit. Dia tidak rumit, tenggelam. Karena sing banyak itu kan orang yang bermasalah. Lah wong sing ngeten iki sudah tidak bermasalah di dalam menghadapi segala sesuatu ya. Jadi sudah tidak bermasalah. Nggih. Jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah, makanya setiap kita mengkaji pokok bahasan di dalam ilmu tasawuf niku mesti ada tingkatan ya. Nah, oh apa-apaan iki si kelompoke wong sing bergaya sabar ya. Berarti lek bergaya iku kan kepeksa sabar. Ajane asline ora sabar. Tapi nanti secara bertahap dia akan menjadi betul-betul menjadi orang yang sabar. Itu secara bertahap gitu ya. Makanya tahapannya gini ku wau. Nek Kanjeng Nabi itu umur 40 nyebutaken dia harus sudah mulai take off. Nah, nek kawulane ya napa? Ya ana sing umur 50 baru take off. Ana sing di umur 70, ya ana sing gak munggah-munggah pancet ae. Umpama sekolah nu pancet kelas 1, gak munggah-munggah ya. Ah niku nggih mboten napa-napa, pancene makome sakmono kok. Makanya enten pertanyaan, apakah orang yang sabar itu bisa menjadi sabur? Bisa, melalui usahanya sendiri, tapi nanti oleh Allah ditarik gitu. Jadi ditarik oleh Allah menjadi as-sabur. Jadi lek ngoten niki mungkin saged tapi ditarik dening Allah ya, ditarik. Padha karo wong salat pingin khusyuk ilahi anta maksudi waridhaka matlubi wa atini mahabbataka wa musyadataka wa ma'rifatak. Maca iku bolak-balik si pancet ora khusyuk ae. Jadi tak pancet ora khusyuk. Nah, kapan niku khusyuk? Ya sampean waca mawon terus karo Gusti Allah diinceng wong iki kok serius njaluk bisa khusyuk. Ya. Akhirnya karo Gusti Allah ditarik malih dadi wong sing khusyuk. Jadi lek sik karep niku jenenge murid wonten mriki langkin ditarik engko dadi murad. Dikarepno karo Gusti Allah, pun kuwatir gitu. Jadi pun kuwatir mara berhenti gak ibadah krana gak iso khusyuk. Boten mungkin karo Gusti Allah dikhusyukno. Sebab lek dikhusyukno itu
orang ono kalane dia itu ya, sadar, ono kalane dia ndak sadar gitu. Nah, itu nanti kalau kita membahas tentang khusyuk. Nggih, mbok pilih enten pertanyaan, monggo. Mboten enten. Nggih, kula tambahi titik. Jadi kalau orang itu berusaha sabar, kok akhirnya putus asa, ora oleh. Engko diparingi karo Gusti Allah. Bisa jadi itu tingkat saburnya itu nanti pada akhir umur. Tapi ada kalanya di perjalanan itu dia bisa merasakan sabur. Tadi enteng gitu. Salat rasanya kayak enteng gitu. Enten salat itu sing abot, enten. Lah, makanya ketika enteng niku kita ini sebenarnya ambil Allah wis diparingi. Padahal niku abot cara hitungan kemanungsan. Jadi wa innaha lakabiratun illa alal khosyiin. Salat iku abot kejaba wong sing diparingi khusyuk gitu. Berarti kalau begitu kita niki sregep sembahyang, sregep salat wis diparingi karo Gusti Allah jadi orang yang khusyuk gitu. Jadi diparingi. Makanya kalau engkau sabar, maka engkau akan mendapatkan ya hadiah dari Allah dengan pahala yang lebih besar. Niku maknanya kalau dia latihan sabar, engkau diparingi dadi wong sing sabar. Engkau bisa munggah dadi luwih dhuwur maneh. As-sabur. Mugi-mugi kita sedaya klebu kelompoke sing mek titik ngeniku as-sabur. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.